Monggo. Mbak Pendel tesih kuat tak goyang boten iki? Goyang. Kuat ke? Kuat kuat. Tuwa wonge tenagane ku ya. Sing kuwi cek rasa Mas. Apa? Kelingan manis seseme terus kelingan rama kemuyur tresno lan kasih sayangi kapan lakono aku dadi bojo Mirsani mriki lho Mbak dodo terus. lah sing bergairah kono wis duwe bojo nanging aku wis kadung terus nolongso rasane ati besok kapan aku melu duwe Soka Production. Jambu alas kulite kuning tiwas digagas rai so nyanding ada gula ada semut durung rondo aja diemut direbut goyang nak la ya dial teko Ariel ini di Alteco. Jambu alas manis rasane nadyan tilas cek kepenak rasane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane ngati kapan lakono aku melu duweni memang oh yeah Soka Production. jambu alas kulite ijo tiwas digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirobek tenane Mbak Pendel ning ngarepku. Sudah siap? siap Siap. Tak goyang ya. Yo dirasani. siap pengen ngomong jambu alas dek manis rasane nadyan tilas di tak enteni randane kelingan deke pipine terus kelingan rama kemuyur tresno lan kasih sayangi kapan lakono aku dadi bojone sayang Desripa asik gelem ra gelem takon munggah